menang nang tengah alas. Pedendo tok. Beh. Urip opo kuwi? Nguyat wong mancing sampai kok kene ning alas ya, tengah alas ya nemu peda. Bah, iso iki tok. Unjung. Bah, niat iki tenan iki gak ngapusi aku. Iya mbah iki balik. Gak masuk akal. Iki pelaku angel wis. Tekane go peda. Gak iki lho, Cuk. Lho makane ngene lho. Iso kok, iso. Apik iki, Bos. Tenan, Bos. Iki konten, Bos. Iki duduke mbok sepeda.